butuh yang berkeringat. Iya. Semutan ki malah Iya. cocok lah nggo berkeringat. Cocok. Jagate iki adem, awak yo kudu rada diangeti. Hawane cocok ki nggo Mas Yoga kali Mbak Dewi nggih. Heeh. Pancen ngepasi mulane lagune ya lestari bareng. Ya lestari, moga-moga lestari ya wong ayo. Difahami bareng Puri Budaya. Monggo untuk kedua mempelai dan juga hadirin semuanya. Sang Dewi katon nglam-lami hamba berwewangi semi arom kembangi melati dasar wulane ndatari wong bagus setia rumaksa nolong sasat tapi ring kartika kadya puspita indra hanjang kaki tresna spesial kembang untuk Mas Yoga juga bersama Mbak Dewi. Rasa tresna kang sejati manggih lestari kang ngedang tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu memadangi saratri kadya kembang Lestari by